Gusti kula ngrasake tekanan ning ati. Aku wis nyoba nganggo kathah cara, nanging hasile isih padha. Tapi aku yakin aku bakal berjuang. Aku yakin suatu saat nanti aku iso gawe ketenangan. Aku seeling weteng luwe mangan ra enak, awak kesel turu ra nyenyak. Sing tak rasake bener-bener lara, sing tak mikirke bener-bener rekoso. Bener-bener lara, sing tak pikirke bener-bener kasar.